iki ketembangane pun VKS penontonnya rame ya men ya. Heeh. Oh iki deh rame iki. Pokoknya dulu tetembangan menawi mimpin gayeng. Iki dulu tetembangan Mas sing ganteng dhewe ning ndur panggung Mas. Mas iki boyongku lara ya Mas iki dulu diservisno sik Mas. Aduh alah tua ya lele. Ayo tetembangan Mas kanu Mas apa sing teng ngono lho Mas. Sing dipilal-pilal lho Mas, aku tak pilal citinan Mas. Ayo men bagi yo. Ayo adah. Aku iki penak ngene, sedonolone. Heeh. Ayo Mas. Aku sing pilal citi kira lho Mas. Ayo men. Baris men. Bentak bangun aja. Ayo terus arep. Langsung viral itu jatah iki. Ayo wae diteruske mergane dhewe men iso ana meneh. Dikek lagu wae men. Jaluk lagu apa men? Cahayane pepo. Ayo tetap dalam lagu apa di Mas? Salahku, pokoknya salahku. Iki jam loro. Jam loro ya dhewe lanjur gak mau jam berapa. Makane iki memet metu aku makene. Selamat iki Bapak. Suwawar kowe. Apa aku iki dame tresno. Nyatane siramu karane ate. Aku wis rapi.
bukan tansanya kere ayo terus aja terimalah Bojo larani ati aku iki dadi wong liya apa aku iki gone tresno nek katane Sri Rama larane ati ati tato wis ra bisa ditambane Tapi bojoku apa bojone ora kali wong gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa joko ayo tapi bojoku apa Bola bali ojo larane ati